Wong ireng ki ora terus elek ki ora, ning wong ireng ki sing merak ati ya pirang-pirang. Kaya aku ki mbokmu iki. Biyen le ketemu bapakmu le kepincut ki ya merga weruh ireng. Oh. Nggih. Aku kuning ki rak ning kraton iki merga ora kena panas dadi abdi ning Sinun Prabu Kala Sereng. Biyen dhek ijek jaman urip ning desa. Aku ki janges irenge ora umum ning nyatane bapakmu ya nek pisah karo aku sedina ngono wae rasane kaya wis kaya arep modar-modar kae. Fotoku ki disowang seweng disowang seweng. Niku tandane tresna. Pancen iya. Mula wong tresna ya ora pilih-pilih bentuk, ora pilih-pilih ayu, ora pilih-pilih pakulitan. Wong tresna ki uruping jiwa sing suci.